Tenan iki anggere kaya biasane kono kae mulih tak leboke nang Mangkon Jayan. Ayo, Nek. Ambe anggere tipis ngono ki tenan kok ya galake ra umum ki. Ndoko mula awake gering. Penggerongnya keplok-keplok siap gue penggerong gerdulan ae selendang biru nenong selendang biru among enaki hati yang kakung karo melinting cengkai rada diomboli ngoten walah janjan nengke sok kritik ya naratekan batin setiamu kanca-kanca penggirong penyanyi kur bareng yoga Cino lu selendang linteng sing wedi niku. Tetap menajanjimu selendang biru. Oper sinden gaul. Iki Mbak Tias. Baringko ya wong loro kuwi pokoke iki gaul kabeh loro kuwi kok. Ya. Aja kleru lho ya cakepane. Wah menaki. Hanya lai. Ya. Janji. Rasa kemrungsung kaya barang colongan wae. Cedak masjid Mas. Lah iya rasa kemrungsung. Selendang biru. Selendang biru. Selendang biru amung enaki. Enok. Hop. Oper sing kidul dhewe. Penyanyi sing kolaborasi Jerman encik Jawa. Nah iki penyanyi Indo. Nah, yo kaya ngapa? Nano Nora takkan batin setiamu kur bareng Cino